Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Persiapan guys, dhisik wis macak dines iki lho. Arep ning gone Dek habis acara sedekah bumi guys. Desane ngene Mbak Ana iki mangan geden. Mangan geden. Acara sedekah bumi. Dek Isa, ndang ikut ibu nduk ki apa yo bantal barang ditokno jen. Enak bocah siji iki. So ngetokno bantal barang. Dinda, kowe langsung go salin pisan. Dinda. Maksudnya iki nggonku gawakno misan nek kowe nggo salin. Ya? Duh, kok piye maksudnya? Kowe mulai sik kok sekolahan. Lho jere bablas rono. Lho, pianak jere karo ibuke. Piye le? Pak Suwes ngenteni ning ngarepan ngene guys iki, wis. Yuk, mangkat yuk. Kayak Dek Iza malah sing aku sing tak samarno Iza iki obah ning kono iki. Bakul mainan kuwi kan walah akeh ning kono, mestine bakul iki rame. Tapi Iza kuwi bocah iki no akal, guys. Gak koyok bocah-bocah sing liya-liyane. Buta iki mak dipondong digo ngaleh wah babar pisan totalan iki kok. Buke angkat tangan iring-iring sampai dijak mulih iki lho. Ora sampai lungguh wis jak mulih. Bakul sembarang kalir kuwi apa dipondongi kabeh dolanane iki. Ngene mbae mbah-mbah. Jenenge bocah. Dibalekno ning kamar. Ayo iki. Nek kuwi lampune mekan, Cek. Mekan. Wes ora ya. Dinda mangkap nih sekolahane. Cedilam tak mbok lebih nduk kamar. Aku kok boleh. Ya ya. Kisa melok. Kecak. Apa ngene dok ni melok ora? Lah ibu ki apa ning gone? Ibu apa ning gone dok nih? Aku tak ganti baju. Ikut ibu bukit mama. Ya. Ibu apa ning gone dok nih? Kalau tiga. Iya. Ayo kayak ini kok. Seri. Ayo tinggal aja kakak. Tinggal lah. Melok mama Ya wes. Melok mama sih. Ya ning ngono gocek kakak kene. Ambil ibu kene gocek kene. Benepur kok timbang gelerapan kok Kondra. Mari tante ki gak mirno, anake kan yo ngono kae roh dhewe. Mboke ora ngatasi. Kalau kok iki rupane kok ngono pegawe sendal, jaket, kutungan. Kok borongan kowe. Ayo aja jaket sing ndi kan jaket temen 10. Dan tante ini Dinteni Pak De, Dek. Dinteni Pak De iki lho, nang mek jaket sik. Kan kok bareng kakak kelontene iki. Ngono kae, Dek. Omahe koyo ngono, ning kono apa yo ngatasi. Ngatasi. Iku terus dolanan dipondongi kabeh. gua ambil aja nakal, nakono. Lho ngono nek. Tangan tekno. Percaya ngene dok iki. Orang menang aja tambah. Milah melok ayah apa melok ibu? Apa melok Pak De? Melok ibu ya melok ibu lho. Mama. Melok mama. Angkat dulu. Kendang dutan terawis masker itu. Jam 3:30, 4.
Wis tok omahe Mbak Anang. Lho, jamu ngene. Gak wani konten iki pokoke. Mumpung leren musike. Kalau ning apane omahe Desi ning arep yo rame wong. Lah tapi wong piye nek konten musike kok ngene ora wani ya. Sepira Pak nama? Dangdut. Wes, komah bar mamung kok kena sedhi mboi mantune lho, Guys. Masakane Mbak Anar sayur lodeh apa gak tak buka soalnya lantre koyo ngene. Iki dangdut iki cedak ning ngene lho, Guys. Panggungnya mbok sebelah. Kene iki. Mumpung musiknya mandek leren nih syuting. Demi barungan. Gak sandalku ning ngono. Wes aku kok kene ae, Kak. Mburi tawon seksi Habis nanti habis. Bukan dia bangi Lah yo. Goleki mbae kok ngono lho. Ning mburi kono. Ning mburi kono. Nek masak lho ning mburi. Lah ya nek wong ning kono. Anak Lah musiknya mumpung mandek. ya itu kok boleh Pak. Iya Mbak Ida lungguh ning kono ku mang apa aku rene. Ya wong ape nari gambyong kok denang. Sore saurunge cakot. Lah ngono nari musike kuwi aku. Ndang Walah babang bayi kondi. Malah iki cara isi tak jak tenan ngono walah. Tenan kok buah kole kaya ngono karo guys. Bahaya pokoke. Cara tak jak tenan iki walah wis. Sangon iku nge. Ngene kok jak rene ndek esuk kok Mbak Dinda lho sing marah iki. Aku enteni Bu, enteni ndelalae balik nang sekolah aneh. Disinggahno. Seneng kok yuyu rumpung itu le. Iya rumpung Iwak. Alah Pak Mi mau iwake kono nang ngene kok. Wong Pak Mi kok mbok ke iwak. Aku wis ra kober gak buntelan laptop wis nawa. Lah yo. Masak dhewe ribut kabeh donan. Nah mangan saya sampean iki soto. Kok sah nyoto bening? Oh alah. Mbok tutup iki soto bening kok. Iya, sing Alhamdulillah ijek entuk kesempatan nyuting, guys. Musiknya mandek. Walah soto. es dulu kok kene mang kok bengin nah. Apa do ndelok barongan tapi gak ngomong. Cuma bacer-bacer paut. Iki mang sing maksud tak jak rene nyiram bako. Iki lodeh. Es. Roti, jajan-jajanan. Nek masak ning melekno ning mburi. Aja es, aja es. Maksudnya nganu Sirup kanggo bengi. sirup tok ngono nduk kene. Le, duweke sing anu aja digowo lho, sing ngono kon nggo ibu. Kok kecer. Satu julanan Bu. Wah, amen kok ngene iki, Guys. Lah aku tekan kene waduh Mas, aku tok raten gede le musiknya kok ngene iki kok wani syuting ora ngono. Hah? Lah wani apa kuwi syuting apa ora ngono. Aku pe mam ki opo isih wareg. Lha wong akeh dopan nyambel ndok nek Pak Amri. Kasing Dinda iki. Kok nyetan nganu ibu kan aku teko sekolah ae yo, tak enteni sampai awan tenan susu mantuk sire makane sekolahane grupe dadak iki. Ya wong iki ora tarono di esuk lah aku. Pak Mini sawah. Tak kira anggane Pak RT. Kalau adik kecil kok kene gak ketok ya untuk Buri wong masak nambah ning buri. Jangan dobok. Ya, ayo buku aku. Seksi konsumsi ning kono. Ayo guys, cek konsumsi. Iki lawan tak tutupan mana? Kene buri, kene lagi lho. Sampe jam. Ramai guys.
iki guys ketok iki. Rasane kaya cenut-cenut rasane. Ono sore lelah ngono iki. Iki kok bengi, kaloke delok bengi. Ya lho. Rame ya. Omah iki gede apa lho wis. Ya lho. Masak iki ning gone leke Mbak Ana iki. Omame le kok wis buntu le. Assalamualaikum. Permisi. Noteng tawone ning kene guys, guys. Nih, nek masakno barungan, masakno dangdut iki ning kene iki. Nggih. Hati-hati tawone. Walah, dilewatno kok kono ngene oke. Lah kok penak. Heh, digrosotno tembok ngono ki ya? Yo, salno kok tembok. Ayo masuk ayo. Ya, udah ada kokong di sana, ada kokong ngarep dah. Walah aduh lah, kok kono mah ketok idu nah ning kene rek aduh nah. Lho masak jane bukan. Alah. Markase kok kene guys, tapi nek koman Mbak Ana iki gamblang tapi nek iki kok belakang rumah. Ini sing MBG ne Mbak Ana kerjane ning ngene iki guys. Makane rame ngene iki. Aku. Mas, apa nak? Wes. Wes. Kopi. Ya, yo. Yo. Para pemuda nih. Ora rene pirang sasi ya guys dhisik. Lah kok ditukangi dhewe iki mungkin dikek emper. Kaya ngene wis buntu. Lho, anggan nggone sapi. Ya Allah. Bak. Bak pickup dipasang ning kene. Gusti Allah ya po. Gua anggan nggon sapi. Wah, semua nyawone ning kene. Lho wong batune dene ngono kok. Astagfirullahaladzim, wis dadi kabeh ngene iki ya. Lha iki apa nggon sapi kawin ngono kene ngono. Lek oh alah. Karo Pak ngene mangarep. Lha iki wis dadi kabeh kok kena isine sapi ya iki. Urung dicak. Ndi? Lah ya urung dicak. Sing kono ki urung. Wis kok. Urung iki lemah. Satu bilang lemah dek alusnya kayak ngono lho. Lah wong anggere bengi di wah, lah tak kira mesteran leh. Alah. Lah kandang kok apike kok koyo ngene leh. Ya, Mas. Iki kok tukangi dhewe ya? Iya. Lah iki iso nukang lho, Pak. Lah iki iso nukang kok Lah ya nek pas teko kene musik rek mandeg. Lah jujune awal ki kok ngantek bengi ra iso syuting, Mas. Pulo rene iki kok aku ngono. Dangdute biantere kok mbok. Nah, untuk menambahin pihak ngarep dia gak podo kok cek ndek sisa maksudnya piye gak podo. Mas kan nang pitik. Ya kandang ning gone padha ora timbangan ning kono. Lah
Lha iki entuk kayu ngene-ngene iki barang kok ndi utuh-utuhan iki. Di kuwi mau nih gue negor guritan. Iki sedeng Kita sapi gue beli piro terus lagi meneng kene. ning guritan ngono lho. Ning kene. Lho, apa mbleh wedhus bareng? Iya. Lho acara iki iki? Iya. Sedeng iki lho. Kayu gede nih mbleh wedhus bareng. Iki dapur MBG nih kita cewedak tenanan tunggal wates ini omah siji sik sedeng ya mburi iki Yo kayak kawan ngono ki lho kudune. lah ya malah ning kene godhong kok akeh ning gone dhewe iki malah renek godhong saiki cul dikek omah Mbak Pur ki renek godhong Guritan loh. Guritan yo resik. lah guritane geno entar ya lah aku lho suwi pirang sasi aku mulai genjol omah iki sampai iki dhuwure kok serapi Gus Iya. iki kene iki serapi yo bareng. padang griyong Ini teleke yo wis diresiki nek. Iki kan anak mbok kulon iki gede-gede kan ndek nane ngono. nah Ketok mbok tuwi anu diresiki nek. kuwi lho kanggo ngono ki sering ngono ki muser ngono ki Enggak, musik ke tangan. lah yo momong yo kandang sapi teletong tok saiki ya Iki diresiki mah ketok rambut. resik ya bener omah kawak wong balungane melingsi apik Oh, mah kandang. iki sedeng sapi telu ya papat telu ya nek gede-gede telu pedet-pedet ya papat iki lho ngono sok ben diseni sapi nek nang golek tokno modal yo karo mlaku ya ngene-ngene karo mak gitu aku dhuwit kondi alah Pak kamu awake ra penak Sesna. lha bar mangan nek pakmu malah dinten awake ra penak benjuk kerokan jungdam kemang jempolanku yo ora apa-apa dienggo ngeroki Iki ndek nane Mas Anjek nganu kae ya. kletong tok biyen iki dumbai ngono karo disikat nih Diresiki Bu. nek kletong iki genah anu resikane iki genah nglukur kletong ae Iki ben turune ngono nek sapi nek ngarah belah nang omah ngarep. ya kayak bayang misal kayak busa misal kene kayak iki kena nggo turu ya Gus kayak blabak Karena HP diweki rang nek kuwi. ya iya Diweki. sampe nek tuku iso tuku pickup nek karek benakno truk ngono ae bae ning kono Dik kok bae apa iya sing guri kan iso bayang kae cek luas guys pekarangan Mbak Ana iki guri iki cek luas iki ngene Mbak Ana ngene lee ngarepe yo lee gendong dek esok mulai suruh amal lah nih gini Yo wis lagi nggo masak. nah yang tinggi gimana yang konten ibu ngono delalat kamu teko sekolah malah nih sekolahan nih mikir Rame ke dek esuk mau salah. Mbah aku gak tuku salah tapi. Salah aku. Jajan iki terima gak akhir. kenapa aku malah rene yang bawa apa orang bawa apa tindak tuh kamu apa din tuh apa bu motornya ratau dipanasi yo ngono iki Harley niki piye Ana blangklah. Ngeraman dijak lah yo. isa nembok jupukne apa piye ora oleh mboke no kok ngono nangis dipesong Tamu aku yo balik lah gitu. ora Ya mas aku iki lah anu piye tak bele Nek gak yo kan ngeterno lah, ngene kono kok. gak lah. Orang ngarah lah yo ngesakno ya aku lho bocah nangis preman kuat iki mumpung dangdute iki wis rampung wis bar ki Mbak Ana nyiapno apa sing kanggo kancane engko bengi habis ki udo cah marai ya sedang salini sik jadi sanggih bar mandi nyiap no mempersiapkan kok nek kanca-kancane Mbak Ana sing nang MBG kanca PAUD kanca TK duh rene guys engko nek gak bar magrib ya bar isya ndek awan mau wis enek
Dek awan mau sih enek sing do rene. Tapi ki saloke kan yo durung. Dadi sing teko karo sing urung ki akeh sing urung. Ini ki lho. Tuku iwak ngene iki nek gak wis mati nganggur nek tuku ping piro iki mang wis. Sebar guys nang putih. Tapi mas yang jika presiden siapa? Sing mbok teko ibu ngono mang lho. Bu RT. Wah, kita kuwi nyapu bari saya ya. Anu nang. Nggih napa Bu? Anu nyelah basi ya, nggo nyayur terus ditututi lees. Aja sing kuwi anu piye nek jelek mau lek apa piye ngono kae. Ibu belum terus tak kon golek tutupe dadak ning tumpang kacang kene. Saya masak gini di rumah kayaknya itu rame guys. Mendung tapi ora gelem udan. Habis mas katokan poro iki. Wis iki menjamu tamu sing ko sekirane arep teko guys iki segone dicolokno neh. Terus iki kuah soto bening, terus kuah sayur lodeh ning kompor ngono guys. Wis disiap-siap nang ngene. Kuah sayur lodeh ning kono karo kuah soto ya sing sijine sik ning kono. Bolu pisang, kacangnya kok ngene kayak raiku guys. Jarine kacang garing terus dikum. Makane iki kerupuk dek dipene mompong. Sirupe laran gawe dhewe. Aku tak nyaponi ngarep omah guys. Ngarep omah itu malah larahane. Sesuk-esuk kok saiki ya. Kok yo jek enek tontonan ini. Lho. Enggak? Lho kowe iki enggak? Ya. Ya Allah ngono ki lho. Cek aja kene temenan. Aku numpang kamar mandi. Kono mburi. Tak ingat ini tak celok nang dudu bocah ngono ki yo mbak apa piye pedhe. Kok iso? Lah kok kula nis pengah-pengah ngutang wong kene. Bocah iso. Lah mburi terus nama Madang. Anake Pak RT. Pak RT dong sami guys. Lah kuwi kakno Mas. Anak kan ora? Numpang ning kamar mandi. Gak iso. Piye Gus gawe tutupane sih? Oke ra mekan kuwi. Gak mekan le jere. Gak makan nih, siapa ya? Salini saya ndero wis no. Jadi akhir-akhir kurang nggak ya? Oh lah. Ya tak kira ki bocah kene aku juga wani nakoki. Kok pengengah. Pikir-pikir apa nyaponi gitu guys, cah cilik-cilik iki. Dene sebelah gini ki mau. Larahan iki. Tapi sesuk lah wong dhisik kan nginep kene, turu kene guys. Sesuk-esuk di sapu. Mas Agus wong gasik kok. Sukete anak apa tukul sidik ini langsung disemproti. Jadi kanan kiri rumah ki ya resik bersih guys. Mulai depan rumah sampai samping rumah ki apa meneh dalanan. Loh, bersih semua. Bakule sampai mulai kok kene sampai tekan ratan gede kono. Bakul tok sih. Dek Iza umpama tak jak ngono wis ora meneng. Mbak Pure ora tega gak ikhlas pokoknya wis ora usah yo wis lali bocahe engko mah tak WA. Pikiran iki sakno Iza ngono lho. Tak kon ngeterno rene malah sing Mbak Pure sing gak usah wis lali bocahe. Udah mau makan duit Iki ibu-ibu sing do masak ning mburi.